tarah yo banget tenak. Apa to, Bun? Gawi lo ya. Dulure awake dhewe lho. Adol sawah. Kok yo ngabari awake dhewe ya. Ono yo meneng iki ngomong awake dhewe lho. Awake dhewe lho yo iso nduwuti. Lah wis bare, ayo survei tak jak survei golek-golek nggon sing malah luwih apik luwih ombo. Ayo. Jal. Tenan ya. Yo, ayo. Iya. Nek yo. Apa iki, Bun? Apa ki? Luase sak hektar luwih ki. Ndi? Tapi iki anu ya, kurang strategis nggone. Strategis tapi menurutku. Golek liyane ya. Iya. Lah apa sing ki, Bun? Iki yo ombo ki awake. Catat. Invest ki, juga investasi cocok ki. Iki to ya. Tapi kok ya elek iki kok kurang ombo ya, lek kurang srek nang ati. Yo wis, ayo golek neh pindah nggon ya. Wis nah ya.